Lah kok wis entek, rusak imit men. Muri oke sih an. Ewan ba. Monggo. Laman. Nggih. Pedot dadakan. Pas piro iki? Pas piro iki? Oh, 7E. Ya, Le. Sampai loro. Tak anu kauman, kauman. Nggih. SMP 2 kauman kita ya. Nggih. Heeh. Nggih. Mboten napa-napa niki. Langsung mawon. Ngidul apa ngidul apa ngilen? Oh, ngidul mawon. Nggih. Dawa ngenteni niki mriki. Pedhot esuk. Kathok e. Ewu ae. Iki arek iki dhewe kono. Oke, monggo. Iki tahun jare. Monggo. Eh. Monggo. Eh. Dua. Yo. Dua. Oke. Wah, iya pimen. Yo. Masuk. Yo. Coba kita rane sian iki. Halo. Apa bagi ya? Yo. Kayak bulan ya. Wah, yo. Ayo Mas. Yo. Sik dawa iki.
Lah kathah nek prane kok. Yo. Ram ini dari. Ye, yo. Ya. Salah wis anu me anu deh. Berarti keri dhek kae dangdut kae. Dung-dung iki kok. Ye, moga. Keri dhek dung-dunge to? Nggih.